nututi lamun katututan lamun masa prawira diktaya ora nanggono magawe gelar ira wang-wang ajeng teng pundi salah dalan salah kamar golek gondelik kok malah liwat iku mamajegagi sinten Sencaki menteleng mripate ora pangling Setyaki dasar Purnyata Surtayu sing mburi kaya Antasena Pakde aku Antasena Setyaki ana barat ora pisan ora pindho kowe mesti nikara karo Begawan Durna kae pepundhenku kae bapa guruku bapa guru ora patut dadi patuladan ayo Durna kon tekan kene tak grajine ndase plathok wae Pak Cilik iya aku sing ora nrima aku siswane Begawan Durna pendhita kaya ngono apa ora ana pendhita liya sing luwih ampuh dene kowe suwita karo Begawan Durna Kurawa disuwitake dening Kanjeng Rama Prabu Dastarata Setyaki rasa kokan gunung tanpa guna kowe ora gelem njaluk ngapura karo Begawan Durna apa kelakon tak dengkek gegermu tak tungkak cengelmu tak kon nyembah ning ngarepe Begawan Durna ayo yen pancen bisa cobanen kosok baline kowe ora bisa bondo Setyaki ana Kurawa bali mung kaliaran maju jangkalak pecah dadamu pecah dasmu
Ya. Lho, Antasena. Swatama, ya. Ayo, endi Setyaki bondo tangane. Bandangan Pak Cilik. Langkauna bathange Antasena. Wah. Mati dening aku, Nyo Patenana. Mati. Wah. Ayo. Sing tenanan. Woi. Hut. Wah. Hut. Wah. Hut. Wah. Alhamdulillah. Ora cida tiba aku. Bisa ngenciki pathok. Wah. Tak kira nek pathok bol. Cilake Paman Durna. Karo Paman Cengkuni. Terselah. Luweh. Aduh. Aduh. Ya. Kenging napa Kang Durna? Mboten ngerti kok mak kluthak ngono. Teng sirah. Kula nggih padha. Ketake niku lek linggo niku ora nang ngisor wit kambil lho. Nggih. Kaya ketiban kambil tuwa mak bluk-bluk. Sajake. Kok kedune ngecap sikil. Napa nggih? Nggih. Berarti uang. Sajake ngoten. Jepinten kelebatan kula nyuwun pangapunten nggih Penemban. Lho, ngapa Darmagati? Kula nibani sampeyan. Paman Cengkuni nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Wah, gayang tenan jebul Sencaki ora ijen. Lho. Sencaki ora dhewe, mboten. Sapa sing belani Sencaki? Antaséna Gatotkaca Antaja. Lho. Selagine bapakne wae mbelani karo aku kok anak-anak. Werkudara kok kanthi mbelani karo Sencaki iki. Nalare bocah-bocah kuwi piye? Mboten ngertos, ning asli kula mboten gawe-gawe. Joltayu mungsuh Sencaki, Balakaca Tama maju sing maju Antaséna, kula modal kowe. Sing tolokke modal Catama. Wong kok gleleng ora. Ketemu Antaséna yo laine mak plepet langsung pucet. Ning gandeng wis sadualep lek ngantem diwanek-wanekke jeblek-jeblek. Kalau Antaséna dunekke sing tenanan. Saut tangane wantil sirahe bles. Tendang diel kontal. Delok cuacana man. Oh. Tak tonton pabaratan sepi. Antaséna wis mundur, Sencaki mundur. Kula maju gleleng. Heeh. Ula ngetke dhuwul. Sapa? Gatotkaca. Jebret. Jebret nimblis bathuk kula. Kula klikal, ajeng mlayu candhak cengel kula cego munggah. Kula wis aduh. Duncalke Gatotkaca. Duncalke Gatotkaca kula wis matek. Aku tiba ning Padas Culi modal. Aku tiba ning silah sampeyan. Nganu nggih matur nuwun nggih pun dislametke. Slametke dengkulmu melocot kuwi ora. Sirahe wong tuwa kok padake dienggo alat keselamatan. Nek kula ora nibani cilah sampeyan yakin kula tiba teng Padacuri modal man, yakin. Pun mboten umum, pun mboten wujud menungso.
Mboten muni Panembahan, padha-padha. Sesone nek tiba nggon mata. Nggih. Tiba kami nggon sirah ora.